Gue ya mungkin gue udah terdekat lagi. Ginjal nih jantungmu kayak arni boni boni. Coba, iki demi budaya ketoprak aku dadi kaya ngene iki. Ayo kok. Ngene yuk. Apa? Lereng bukan teh suwe-suwe aku kok pasare selak bubar. Iya iya. Lar tuku tempe bengok kok. Nek wis ngerti nek aku iki bojo. Burung. Burung. Anti bojo kok ning iki. Padahal Pacanen tulisan ning atiku iki to, Yu. Awang gak jamu ra bolong kok kono to. Mati ra. Iki ono tulisane atiku. Alat yu ki apa? Aku cinta padamu. Wis seneng karo sapa? Yo seneng karo yu cemplok yo. Oh, alah, kok yo kondo ket mau-mau nek kowe iki seneng karo aku. Ora krasa apa yu nek aku seneng karo kowe? Ya krasa. Senenge sedulur ki mesti ngrasake. Walah, adikku si Gendroki tresnane karo aku. Tenan-tenanan. Heh, kowe ana nang mage kek. Kowe kok kaya golek ya, Kak. Ya syukur nek kowe yo ndek rasa tenang karo. Anakku kalah sore. Masa rumput anak sing ngono. Oh iya. Sing dirembuk awake dhewe sing ning tanggung kene wae. Piye, piye? Terus arep duwe bojo wae ngendi kuwi? Pupung duitku ki urung kalong kok tak nge nyumbang kowe. Tak gandani. Aku arep duwe bojo wong iso. Lan ning goni. Aku wedi kowe jan kaya arep ning golnya boleh. Titik ya ora apa-apa. Ya ora. Titik ku ana regane. Ora ono. Ana iku maneh. Ngono. Piye piye. Aku tak ngomong ya. Aku mau ya wis omong kok dadak omong. Aku kira dirasa tresno karo kowe suwe tenan. Sing kepiye kuwi? Yo sing tresno sing aku pengen bebrayan urip karo Yu Cempluk. Ta. Kowe iki lak yo isih waras to? Yo isih waras, ora iso waras kok ora iso koyo ngene iki. Anek kowe waras iki kudune kowe iki isih mikir, aku sapa kowe sapa? Ya aku adimu. Yu Cempluk, nek seneng karo Bayune ra yo rapopo to yo. Seneng iki kena. Ning lak yo ana tata carane, cara-carane wong seneng. Nek jenenge Mbak Yune kok disenengi adine iki yo ora kena. Ora kenale apa? Podho wae, lanang aku yo beda. Yo ora mung mergane aku lanang kowe wadon ngono kuwi ora kena. Sepisan podho tresnane, nek sedulur ki yo ora kena dipek. Mengko nek dipek, wah, mengko nek anak-anak iso metu belo, kowe gelem kok. Sio-sio metu dulu. Loh, nek sedulur kuwi saiki sedulur kok mangan sedulure ya ora kena. Ora apa-apa. Penting. Penting apa? Penting apa? Wis to. Iki engko nek tak kipake kowe tiba lho. Ora apa-apa. Aku mau tak banting aku ora apa-apa. Aku kok kok banting kowe bapak kok watu kok kok banting. Gelem ya yo yo. Yuk. Aku ki gelem-gelem bae. Ndak kedaan bahan aku. Aku gelem-gelem bae. Ning nek aku ki ora sedulur karo kowe, karo ngrungokke kae. Heeh. Iki lak ngrungokke. Ning perkarane. Perkarane ki wong aku ki ora seneng karo kowe. Senengku karo kowe ki mergo kowe ki adikku, seneng seduluran ki lho. Amba kowe arep ngopo bae ayo. Wis ning pengiki kudu seneng kowe karo aku. Pak, maksa-maksa. Lho kowe kudu seneng. Aku wis ra kuat nahan. Wah. Wis ingin. Ya ora kenapa ya ngono kuwi. Nek isih kena tak kandhani. Ya cumplok.